termasuk simbah wekas kalian ibu dalem. Nek kowe anake kepengin dadi aja pisan-pisan drengki karo padha-padha menungsa. Nek dengki aja ngarep-ngarep dadi. Wah niku sing abot banget niku. Moko pusate wong niku cok drengki, setane isih akeh. Ya ta? Tanggane ana sing suges titik wae terus mekritik. Tanggane ana sing rada duwe pit montor rada montor wae ngrasani rantek-entek lah niki. Padahal wonten setunggalipun kitab dingendikake wong ngrasani iki kaya-kaya ora dosa. Padahal dosanya lebih besar. Nggih, ngungkuli wong zina. Nggih. Mulane ngantu simbah bekas-bekas kowe nek kepengin anakmu dadi aja pisan-pisan drengki. Kula riyen mboten ngertos nek simbah niku ahli sowan-sowan ngantos kula cok mbah. Mboten sowan mriku niku ora tau dolan mriki kok sowan bareng. Aja ngono kuwi. Bapakmu bekas kabeh dipodo. Aja ngasih ora dipodo. Ngantos wonten ingkang tunggal. Ya tunggal trite ora seneng ya bapak tetep. Jeneng penting aku ora dengki. Kono dengki luweh luwih hak mereka. Nek aku ora niku dadi nggih niku setengah saking resep-resep ndadosaken lare kula suwun monggo maharipun njenengan ya habibi ada ruh ba'in kula sak perlu pindah ngaturaken matur sembah nuwun dhateng para wali murid ingkang sampun keroyo-royo nitipaken putranipun wonten Pondok Tegarjo menika. Yakin jenengan mestine gadah penyono dhateng duriyah Bani Khudori wagen dadosaken lare ingkang soleh-solehat. Kita yakin mboten kinten-kinten. Nek pun yakin kula ajeng nyuwun saestu wong mondok niku wonten mahari. Setengah saking mahari wau dipun ngendikaaken Pak Usop. Iko mahari. Dadi ming ampun di midhangetaken ampun ning diresapi. Dilampahi mahar niku. Nek cara kesimpulane Mbah Sirat niku sing penting ya didongake lan diriyadoi. Ya, riradoh menika kalih donga menika menawi kula angen-angen garik njenengan kepengin anake sing kelas pira. Nek sing kelas gedhe kados Mbah Hasim As'ari nika mahari niku ibune maos la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadzalimin jumlahe 6 karung kedeli. Ya, kepengin apa mboten kan tenan jenengan. Nek kepengin monggo lampahi. Ramang sah cilik ati semangat. Anakku kudu dadi kiai. Nek kepengin sing murah-murahan ya Fatihah 41. Nek sing kepingin kados duriyah Tegarjo niki ngapunten nek Pak Usop penerangke napa dereng niku aku. Kula rapat to ngrungu omong kula wis mriki pun akhir. Iku simbah nate crito aku tau diijajahi bapakmu. Anak siji wacake nariyah. Jumlahe 4444 ping 41 dina. Anak siji. Nek anake simbah niku 8 berarti simbah niku 8.5 tahun langkung. Ngamal niku. Dhewe nek kepengin dadi, nek ora kepengin dadi ya monggo. Iki usaha batin.
Niku simbah ngendikane, aku ki mbiyen gek ngriyadoi kowe sak pemidun. Ki nek mangkat nang makom bar asar, buka nang makom, sahur nang makom duha gek bali. Iku. Niki kok mbeberake ning ya kok demi kemaslahatan mbok menawa ana sing wah aku ya kudu kuat. Aku anak iming telu kok misalkan. Pingkale simbah natos ngendika Mbah Kakung nek ndongake anak ki aja padha. Sebab anak ki fitrahnya tidak sama. Ana sing pinter nakal, ana sing goblok tapi manutan, ana sing goblok ya isih nakal. Mula tiyang sepah mesti ngertos. Hakikate anak satu persatu niku ngertos. Nah, mula nek ndongake ampun padha. Dari satu persatu misalkan paling simbah dateng ibu kula kaya-kaya nek ndongake mudrik ngene iki. Nek ndongake Hanif ngene iki. Ndongake nganu ngene iki. Engko nek dipadha uripe ora padha engko. Engko ngenes kowe engko nek ora padha. Jadi satu persatu kudu kowe ngerti rahasiane sak anak satu persatu. Ya niku nek ndongake biasane kalih ngabsen putra bendak bar mujadah. Jadah jam setunggal ngeten iki kundur bocah goleki turu kabeh ora. Emang nek kaya kula tok turu nang pondok kon nggo bali. Nggih, Pak. Oke, satu persatu dimeki bathuke didongani satu persatu. Niku wonten alumni sing tanglet dongane napa ngono disentak kali bapak. Hus, aja tiru-tiru. Tak jane nggih sakjane ya nganone tak keduren. Iki lagi. Iki sing kula wasi. Termasuk simbah wekas kalian ibu dalem. Nek kowe anake kepengin dadi aja pisan-pisan drengki karo padha-padha menungsa. Nek drengki aja ngarep-ngarep dadi. Wah niku sing abot banget niku. Moko pusate wong niku cok drengki, setane isih akeh. Iya ta? Tanggane ana sing suges titik wae terus mekritik. Tanggane ana sing rada duwe pit montor rada montor wae ngrasani rantek-entek lah niki. Padahal wonten setunggalipun kitab dingendikake wong ngrasani iki kaya-kaya ora dosa. Padahal dosanya lebih besar. Nggih, ngungkuli wong zina. Nggih. Mulane ngantos simbah bekas-bekas kowe nek kepengin anakmu dadi aja pisan-pisan drengki. Kula riyen mboten ngertos nek simbah niku ahli sowan-sowan ngantos kula cok mbah. Mboten sowan mriku niku ora tau dolan mriki kok sowan bareng. Aja ngono kuwi. Bapakmu bekas kabeh dipodo. Aja ngasih ora dipodo. Ngantos wonten ingkang tunggal. Ya tunggal trite ora seneng ya bapak tetep. Yang penting aku ora dengki. Kono dengki luweh kuwi hakih mereka. Nek aku ora niku dadi nggih niku setengah saking resep-resep ndadosaken lare kula suwun monggo maharipun njenengan ya habibi ana turu.